Ardi Rarja. Terus, terus. Piwiti beksa kawula keluarga Mardirarja anglipur para piyarsa wiwit nawaktos paripurna. Wiwiti beksa kawula keluarga Mardirarja bilih wonten lepat kawula nyuwun gunging pangaksama Mardirarja. Oh ya. Oh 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 oh. Iya. Yuk. Oh iya, yuk. Iya. Oh ya. Hoi. Ha Oh, iya. Ha iya. Oh ya. Hoi. Ha iya. Ha iya. Ha iya. Ha oh ya. Oh ya. Ha Cek. oh ya. Iya. Yuk. Oi. Yo.
mek bisa sorry salahku dewek oh sorry besok besok kagak lagi manis gulane batu coklat ru sing dodol rupane ayu Naksir ya. dadi komen mesti atine sedu yen kangen tak tinggal
Yuk, yuk, yuk. Lo ya. Eh, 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 eh. Ya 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 ya. Ya. Ayo mas. Ayo mas. Yuk, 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 yuk. Oh. Yuk.
Pripun Mas? Kudu proto jane. Oh lah ya kudu kok ya. Ayo. Heeh, ning kayane kok ra rata lek aku teko rada telat. Bacaane sarwa api. Tinku tansah Iya. Selamat bos kanton jati yen kok brongkang tanpa corong aduh sirangkane sinawatan aku Siji gowong telu Pak Pur. Lagune. Lagune. Ora apa-apa to, Mas? Ora apa-apa. Oleh? Oleh. Sing ora oleh. Sing ora oleh kon Ramane boleh. jawab kunjung saiki. Kendel ya. Pacaane sarwa asri. Ya Pak Pur. Kaya kelokan ngubungi lego liwat iki. Apa, Pak? Ngubungi ning sermol liwate ngene Oh, ngene. iso meliuk-liuk ngono kuwi to? Meliuk-liuk. Meliuk-liuk anjir. Nggih. Mas Kunjung, Pak Pur sehat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mbak Amel sehat. Alhamdulillah rada panas bathuke. Oh, ora apa-apa. Bukan pikir, Pak. Berarti kene iki sik sehat ki yo. Kabeh tur nek sik ra waras tambah aku apa ya? Heeh. Kuwi termasuk Nggih. nggih. Ngaturaken sugeng siang. Siang. Dumateng sedaya Pandaman Jatilan Mardira Harjo. Pentas wonten ing Metes, heeh. Ning kandang to, Mas? Wetan Kandang. Heeh. Oh, wetan kandang. Wetan kandang. Wonten ing adicara menapa Mas Kunjung? Tasyakuran pernikahan. Heeh, dongane Mas Bene gek ngusul. Piye le donga? Pak Pur sik donga iki.
Elah yo wong sik tak kon jenengan kok yo. Kaya kowe ku. Ini bagi-bagi dadosno keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Nggih. insyih. Oh menika Pak Pur ucapan syukur nggih pun diparingi jodoh. Rezeki Insyih. dilancarke amin, diparingi sehat lan disukani segera disukani momongan. Amin. Dongane kaya ngono. Amin, amin. Mas. Biasane ngono kuwi nak. Heeh. Bar dadi manten sing diarep-arep ming kuwi. Bener. Gitu. Insyih. Ingkang pundi mantene Mas? Mantene lagi ning jero. Mantannya Oh. lagi siap-siap. Siap-siap ngopo Mbak Amen? Maksudnya siap-siap arepe nonton jadilan ning oke. kene iki. Sumangga Saya caos panglipur kemawon lumantar kanca-kanca Marti Raharjo. Nendi lentek. ya biasane wae Mas Farid. Pak Pur. Pak Pur. Nek manten anak pengen apa, Pak? Pengene ya terus ra lunga-lunga ning omah. Iya. Pengen nyanding Mas, monggo. Nggih, sumangga. Heeh, mulakno nek ra iso nyanding Aku kira iso nyanding. Saiki nyanding kuncung wae. Oh iya, ayo Cong nyanyi berdua Cong. Ora apa-apa, kan Iya. ya iki kan meng sebatas Sebatas nyanyi nyanyi toh. kok yo ning panggung bebas. Mangko ki aku ro Pak Pur, aku milih sik tuwa wae kok. Aku tak milih kuncung piye. Heeh, jenengan senengane brondong, aku tak sik Sama-sama tuwa. Kan aku sukanya yang berondong. Oh. Sumangga Mas. Monggo Mas Bayu. Yuk. Lo. Ayo Cong. Wes suwi ora lho Cong. Ada Mas Kuncung. Ada Mbak Amel. Asoy. Oh.
enteni nadyan kuncung dadi duda. Ojo. Aja ya. Urung ya. Ojo nek iso iki. Ayo. Doa sita ra iki Mbak Tata karo Pak Dongane Pur. wong doyan sego. Oh iya, dilongi sik Pak Pur yo. 3 2 1. Aryo. Hardi Raharjo. Yo. Yo, ha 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 ha. Ayo. Yo. Yo. Martirarjo. Berani tampil beda, asik kucingnya, ada idenya. Wasku mandang dengan koso kalau ngomong suarane genang riang ketimbang imbang botang peti api jalan untuk Kabukan sawi, pasukan taksani jadikan. Purwo Bagyo, aku sono, Bukti Bagyo masuk. Ayo. Mas Marji, monggo Mas Marji. Pak Marjinan monggo. Ayo. Monggo teman-teman. Mas Revo, monggo. Ayo. Monggo, masih di kalian Mas Revo, monggo. Kalau aturi luput wonten ing arena pentas. Bagi yang salam, monggo. Yuk. Lira-lire selagi tunggu penonton nih. Yuk. Yo. Kabel lira tekane ngono. Yuk. Yuk.
Lho lho. Ya. Pak Iya. Marti. Tak pangku. Yo. Ya. Ya.
sayangnya siji iki. Apa? Aku gak wani olah. Aku ya heeh. Inje, pripun Je. Mas Pawang pun lajengaken menapa pun tarik rumiyin. Oh, sak lagu. meneh, heeh. Ayo Pak Marji. Mas Marji sumangga. Lah iki kok ya jan. Kayak aku kak gentenan ning kono to, Pak. Heeh. Inje, Kok len dhewe kaya lawuh. Kaya lawuh jare. Sumangga Mas Marji. Monggo Mas Marji. Heeh, monggo Pak Marji sang menejan. Yes. Jan, Komplit. Inje, sumangga. Ayo Pak Marji lan yo. Heeh, ayo Pak Marji. Mikir dicekel Pak Marji. Heeh. Ya ayo. Sinten Mas Marji to? Heeh, Ojo Mas kok ndak Marji. kleru digongi kok ya. Nek jejer gong tak kleru diduduk karo Wimbo. Oh alah. Enggak iki. Aku mau sam nyedak rono. Wis ning buri to? Soalnya nek mimbo ki sapa-sapa ditutuki to, Mas. Cendol bener nih kan Mbak Tata. Mas Wimbo sehat? Alhamdulillah, warase ora. Yo Pak Marji yo. Pripun Mas Ujo? Megah tresno. Sehat-sehat? Sehat. Ah, Yo dikei megah tresno Pak. ono Pak Pur barang ki mau nganti rung mat aku ya. Iya. Mardirejo. Wasik.
kasih. Sampun Pak Marji. Megat Ayo, tresno. dilongi sik yo. Ya. 3, 2, 1. Marji Raharjo. Ayo, ayo. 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 Berani tampil beda, asik musiknya, ada idenya.
Jaja, yo yo. Yuk, Iya. 3, 2, 1. Marti Raja, yuk. Yo. Yo. Monggo. Ha, yuk. Selamat. Ya. Yo. Yo. Oi. Yo. Yo. Ya. Yuk. Oh ya. Betul, Mas. Betul. Huh. Ha, Oh ya. Oh ya. Oh ya. Yo. Iya. Oh ya.
tansah Teku terno gawe motore mabur cecer jalan sembrani oh jadangkut bareng wae dipenawe ora padet Yuk. Jaluk syarat. Iya. Yuk. Ya kondur. Yuk. Ya. Lo. Yuk. Ayo Dul. Bejere ayo. Ajar. ana kidung rumaksa wengi teka ayu luput ing lara luput tapi lahi kabeh jem setan datan purun paneluhan ana wani miwah panggawe Allah gunane wong luput niat teman tirta maling adoh tan ana ngarahe mami guna tutupan
sirna Yeay. Alah. Yo. Ayo Cok, Hoi. ayo Cok, ayo Cok. tos iya Iya, alon, alon, alon. Kondur. Iya. Iya. ya Yo. Oh ya.